Ya pokoke dilakoni ya, Le. Lho, kepiye le ora dilakoni? Aten tekor. Lah iya lah, Ora usah diinggresula ta, Truk. Ngene lho. Sepisan kowe nek nganti wani ngresula, kesel awakmu nganti kowe kuwi nyebut walah aku kesel. Wah, cilaka. Nah nek nganti disuntet rezekimu sing ngandum rezeki iki sing gawe urip, bersyukurlah, isi alhamdulillah. Kowe isih diparingi rezeki karo sing gawe urip. Disyukuri, kesel kaya ngapa dilakoni. Iya. Ayo bener Bagong kuwi. Aja muni kesel. Heeh. Kowe anggere mulai nampik rezeki ditenono wis ta yakin rezekimu ora sempulur. Oh. Rezeki ditampa. Mergo ngene hitungane, Truk. Piye? Gusti paring rezeki akeh karo Gusti paring rezeki sithik. Kuwi adil. Adile piye? Sing diparingi sithik kuwi kebutuhane ya sithik. Ngono ya, Gong. Heeh. Cukup. Iya. Gusti iki adil tenan. Sing misale gareng sedinane mung entuk dhuwit 150.000. Heeh. Aku ya mergane Gusti wis ngerti nek kebutuhanmu mung cukup semono kuwi. Ora duwe kecukupan liyane. Oh. Tur lentek suwe. Sing diparingi akeh bio lentek ya gelis. Ngono ya, Gong. Lentek ya gelis. Engko Gusti paring meneh. Entek meneh wis lumaku minangka dadi kehidupan. Wah. Ya bener. Ha ta? Engko nek kowe lah biasane entuk dhuwit sithik terus diparingi rezeki bio akeh. Pethuthuk, sombong, gleleng. Kuwi sandangane menungsa. Sapa sira sapa ingsun? Ngendi-endi nek takoni cah cukup kok. Ngono kuwi. Kuwi ora apik kaya ngono. Mula Gusti iki ya wis adil tenan. Iya. Oh, gareng iki nek takne ya akeh mesti mung arep gleleng. Wis kanca-kancane dianggep sak ngisore. Mula ya wis sak cukupe. Oh. Oh nek Bagong nek dhewe akeh wonge ra gleleng. Mula ya diparingi akeh terus aku. Mergo aku ora tau gleleng. Malah justru aku ki dedono karo kowe karo Petruk kuwi. Oh. Kowe butuh apa? Butuh motor? Nyalangi. Ah iya. Loh, ajare dedono. Nek motor ya kokean terus. Oh iya. Dijaluk kok kokean ora. Heeh. Ngono ya. Iya. Ya diaturake yuk. Ya kuwi uler kambang. Ya. Sing keparing karo sapa, Reng? Nyuwun suarane Ibu Ayu Purwalestari. Ya. Neno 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 neno. Dilalah mawawantang itu lho kok saiki rasane kaya watukku kok ngikil ya. Aku ora tau ngerti, ora tau njaluk tombo aku. Watuki mayar-mayare tombo. Apa? Jeruk pecel diris kayuyah sithik karo kecap sithik. Nek doyan kecut langsung pangan di banyune dombe jeruk pecel sak sendok. Kuwi mari to. Nek mumet, Gong, Jeruk pecel kai mrica sithik. Oh. Diperes banyune terus jeruke kuwi dikopke nang bathuk. Mari. Ngono ya. Kowe jeruk kuwi anune apa dayane luar biasa. Nek awak pegel Jeruk pecel diiris tipis, goleki kulite sing kandel karo golek minyak kayu putih. Jeruk pecel nggo kerokan. Oh. Iso mari ya. Iso kuwi dayane ampuh. Nek weteng loro. Jeruk pecel diiris isine jeruk pecel dimaem. Kuwi iso ngilangi weteng loro. Edan malah akeh banget khasiate. Ming sak jeruk pecel to. Kuwi khasiate luar biasa. Nek mencret. Jeruk pecel diiris lonjong terus sepe kene. Jan jijiki ta ora. Kuwi mampet. Mergane kecut. Ah iya. Kowe ngerti to bekicotnya nek dikeceri jeruk pecel mesti mengkeret. Kuwi dikeceri jeruk pecel mesti mengkeret. Yo. Eno neno. Enak
iki watuk ya ngrokok wae kok, Gong. Bayi kae ora udut watuke ngikil. Ora bayi ora. Ora udut ki ora perkara watuke ora perkara udut kok. Nah, iya nek kandhani sakarepmu. Ayo sakarepku ta. Neno. Wang urip ning ngalah. Wah. Cara ngayoja iki. Heeh. Donya ninggal tata awan. Oh, den baguse ngali. Sing dawa uripmu sedela. Rugi gede. Muja hawa nepsune. Ora nganggo. Bener lupute. Ditimbang bener lupute. Milih dalan sing bener. Ngelingo dalan Aja mingar-mingar yen mingar mundak keplingar. Yen wis kebacut mong dengar-dengar ora pati ayu nanging migunani ya mas mareman yo ya. Yo. Cakepan. Cakepan apa rek? Sita. Cakepan luar kambang iki. Apa jenenge iki? Pituture pirang-pirang. Heeh. Ditimbang aja keblinger. Ngelingono dalan kuwi. Wis renggah aku ora. Ayo padha diliwati. Ya wis sakarepmu reng sakarepmu. Ayo. Babasane Tak kira nek babaran ora bebasane. suwe Suwe. angunduh rugi gede mengucap Dung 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 tak Gentang, genetang, genetang. Mingar-mingar, yen mingar mundak keplingar. Yen wis kebacut nang dengar Aku dadi ora konsentrasi ngrungokke ulur kambang. Nah, konsentrasimu apa? Delok si anting kukur-kukur cengel kuwi lho. Sirah dirubung tinggi wis. Nggo ndas ngongko nganggo gunting disogok-sogok ngono. Heeh. Sing jeneng kukur-kukur iki nek nggone nyelempit paling penak disogok-sogok ora. Meniki wis tagenan nganggo jarik ngono kae nek jero wis kebacut gatel, wah
Ora dikukur ngongsogo ngono ku mah. Ora penak rasane. Nya ndak ngantuk nya dipami bakpia nya, bakpia pathuk. Kok ngarep momongan wae. Iya didum. Didum kuwi isine 9 nyiji-nyiji. Ayo terus langsung entek. Ayo carane. Mangan bakpia iki rasa dimamah. Iya. Ora suwe lentek. Dindanekke engko ora suwe-suwe ajur dhewe. Ha nek dimamah ya boros. Kaya aku nek nukokke sate bojoku kaya anggere nang warung kok gelis entek ya Mas. Oh, kok goblok aku. Disesep-sesep sik. Oh, ora harus dimamah tenan rugi. oh. Heeh ya. Iya. Ayo, ki mau uler kambang wis diaturake, penak banget ya, Tru. Aku ora pati seneng lho. Ning penak to rasane? Penak nek durukke. Ning aku iki nek yo anu nembang ya bangsa rujak jeruk, slendang biru, sarayuda ngono kuwi njumbuhke le gagah. Oke, engko iki kudu nembang lho engko sing gagah-gagah lho. Ya. Aku tak nembang sing alus-alusan, engko sing rada gayeng-gayengan men Bagong. Siap. Rasa kuwatir. Ya. Bareng imbuh apa reng? Imbuh suarane Dina Arisa. Ya. Wis bar ngrungokke suarane Mbak Ayu, saiki ngrungokke suarane Dina Arisa. Oh iya. Keparangan karo apa? Sing kepenak-kepenak wae rasah sing angel-angel. Heeh. Tur ya sing klasik-klasik wae iki tak sawang kok sing isih kepareng wungon bengi iki wis para bapak-bapak kasepuhan. Ya. Ya sing enom ya ana. Ah nek wong tuwa nyandang enom oke. Oh iya. Heeh. Ya diaturake mangga. Jineman meleh nggih. Ya jineman kena ora apa-apa. Mari kangen, Pak. Hah? Mari kangen. Mari kangen. Mari he kemari he. Kudu mari kangen kudu mari he kemari kuwi lagu mbiyen. Mangga. Lalu bagaimana? Mangasa Yudha. Rada ketrikel sing iya remau remang niring.
Mbok sing jeneng nembang kurang konsentrasi ya ngono kuwi. Iya. Mulane bapiyane ra dientekke ting. Marai ori saro konsentrasi. Ha iya, diturai-turai aja. Wong Kyai hamil engko nek kepengin barang bakpia pathok. Iya. Ora sigar cangkeme. Mangan kok bakpia pathok. Bak pathuk. Ah, pathok. Ya. Ngisor kana. Ngisor kara. Oh, kara ta. Tak kira nek nudinge ngisor kana. Andagamae. Cekecret. Loh, ngopo iki, Gong? Aku gemak iki men cekecret. Gemak iki nyemoni wong ra ndedet e. Heeh. Anggere ana wong lagi ra ndedet liwat ngarep kandhang gemak. Ra kecret. Nesu wonge. Ngaku jaka siji anake. Celali jaman mau jenenge tetembangan ya kuwi jineman mari kangen ya Tru. Ha iya, wah penak tenan. Nang prawira mati kejajat nenggala. Ya Bapak. Tak paske dhewe. Nyuwang bareng anggris ngene. Penak tenan rasane, Tru. Iya. Kowe penak ora, Tru? Ya penak. Wong aku ya ngrasake kok, Gong. Ayo to, Gong. Heeh.